masih bersama dan juga untuk malam hari ini kita tampilkan Rego budaya kita tunggu ada Turonggo saya ayo lo kowe tak jalan. Untuk selanjutnya sayo. Selanjutnya setelah Arda Prisma. ayo Prisma. Sing sayo, sing Pas itu Prisma lagi. Emon sing hati-hati Remon lho Halo, piye iki? Maksudmu ki piye? Mbak, nyuwun sewu. Anu niki kula. Loh, Niki loh. Lah tumpakanku ndi? apa? Tumpakanku. Loh. Saman kok. Loh, Saman ki kok iki sik wayahku, iki jarane wayahku, sing numpaki aku. loh. Iku nduk groku to? Loh, iya iki dhewe sak grup tapi sama sik engko. Loh. Ngono lho. Iki piye to bocah ayu-ayu puwek kok ngene iki. Iki wayahku, Mbak. Iki sing numpaki aku ngene terus kok cacah. Ngono lho. Lho, wayahku kapan?
Sampeyan lak cerita nyanyi toh? Capek apa ora? Capek. Istirahat sik no nang mburi. Heeh. Iki tak tumpakane. Lah mung sapa bang sing ngongkon aku numpak iki meng? Lah iki menjereke grupku aku melu kene aku. Melu ngendi? Kene. Aja. Nyapa? Iki ambune lebus. Heeh. Kene. Heeh. Saman melu aku, tapi engko ngono ya. Iya. Saman duduk sik kono karo Bu Angel karo Bu Nur. Iya. Ta? Iya. Mik sik, sajake kan tas nyanyi kesel. Iya. Nah, saiki nang kono istirahat sik, mik sik. Iki tak tumpakane. Iki tekmu. Heeh. Lha tekku ndi? Lah kok tak nunutne truk tebu kono lho, Mak Panggung. Pagate kok tekku ndi tekku ndi? Iya, aku wis kadung ready kok. Hah? Wis kadung ready kok. Wis ora apa-apa engko neh. Engko ya. Iki sik tak om dhisik iki ya. Iya. Om. Ya Om, omplong. Omplong. Om cakep. Iya. Om cakep. Piye? Iya, iki tuwek-tuwek kaya bodho ngengkel jaran lho iki. Ngelingi anak iki nang mburi. Wis bodho ngene kudu turu. Kok malah ditinggal jaran. Kene. Gek madhep kok ngetan barang ngene bokong isine kono ora sopan ngono jenenge. Lah piye jenenge jaran kowe parkir to, Mit? Kene. Tengah. Kene. Aku ngendi? Kono. Ngendi kowe iki? Jare kene. Kono lho serabah kono lho. Kowe teko Kono. tenanan. Sing apik. Ya oke. Persani masyarakat Banaran kene iki ojo isin-isin. Banaran. Jaban. Jaban iki yo kler. Iya. Ngene iki lho. Aku iki saking suwiku ora ning Jabon iki ngene lho. Coba kene yo mesti iki lho. Alhamdulillah ki main setelah 7 tahun. Mendah. Wah, mboten percaya niki kula 7 tahun yang lalu nggih. Teng Indomaret mriku nggih. Tenan po ora wi? Tasik kemutan apa mboten? Nggih to? Boten lho. Kok yo ora nanggap meneh. Kok yo sik iki. Iya. Wis, kene toto sing apik. Siap. Nah, wis. Kono. Ki, Mbak. Mikir diwekne. Nah, wis ngene kan ketok bagus aja lek disawang kok kidul kena lho. Ngerti ora we? Cuk gliki tuwek dhewe. Sewu. Awas sing ngati-ngati yo, Ger.
Ane merak kesimpir ledang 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 merak gadang nyampe merak asa sudir cine angore rekominan saja melatu wilis Yo. iya Yo. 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 ya Au. Rayeto sing ati-ati. Rangga budaya. Yo. iya Yo. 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 ya Au. Yo. Gusti
Ayo, wayahmu met karo Zeto. Wes. Yo, sing tenanan. Wes. Yo kono, yo kono. Hei. Ah. Oh. Iki aku mau jadi tenan apa ora? Biasanya lek kering ngene iki aku mesti mau gejak guyon. Dadi, sik saurunge perangan dhisik aku ngelak met tak ngombe dhisik. Dadi engko lek bar ngombe ade perangan. Yo dadi tenan yo. Hah? Yo, piye Bu? Anu kula ngombe iki ora lho Pak. Kualik. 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 Sorry. Serius iki ya, tak ngombe sik lagi perangan. Piye kok dadi nggih? Saestu niki mangke kula Kok dadi? Aja dijak guyon. Kok kadung aku kereng tenanan dijak guyon. ora, aku yakin karo penonton kene iki serius. Lah dhewe ndadi ya ndadi ben ketara sakral. Tenan yo. Iya no. Spesial. Iya, Spesial bunyi iki. harus. Harus. Yo. Ayo dadi. Ndak kene Ndak jar ngombe. Ora. Ngombe sik. Ora iki. Kesehatanmu. Alah dene demet wis muntut-muntut. Ayo. Yo. Yo, Mas. Yo. Mas. Woi. Wah. Wah. Mas. Ya. Yo. Kita. Ayo. Woi. Lo. Kayak ngono kuwi, demet mutup-mutup tau. Yo. Mas, awas. Waduh. Biasane kau ngono. Loh, eleh, mek mendat tok ora krese. Ya. Ora enek variasine blas. Salto Den. Wah, penontonnya ngerti loh. Wayahe iki mang nyapo. Lah aku salto awakmu ya susulen salto belakang ngono lho ben ketara wel. Lek kowe sauto, Oh, aku salto. oke. Buri geleng-geleng. Oke. Yo, Sauto mburi ya. yo. Oke. Ojo isi-isi. Yo. Ayo, geleng-geleng. Salto buli. Ya. Wes. Ya. Waduh. Ya, ngono. Awas, genten. Woi. Loh, nanti kena bang. Loh, piye ta bocah ki? Salto buri. Piye ta to? Jajal, susulan kae. Dek. Mosok perkataanku tasik kurang jelas toh, Bu? Hah? Salto buri. Ayo aku wis sauto nang mburi. Maksudnya iki ora neng buri, ade pentas neng panggung kene yo duduh ning kualitasnya adewe, Met. Kualitasmu apa? Yo kowe mau Sauto. Oh. Halah. cangkemmu. Cangkeme membrang. Wah, mbok kok corong. Kok ngadak sauto mburi ngono emak pamere nang jabon kene. Kowe wis sauto mburi? Wis minggir ana. Andak sauto mburi. Karek ngomongnya aku apik-apik. Met wayahe atraksi sauto mburi. Lah iya, aku ki omong ngono apik-apik, ora usah dadak obok-obok cangkemku. Ngomongnya apik-apik ngono apa ora iso kowe?
ngece, rasa ngece. Malah tak setrumne tiang wifi iki lho. Kowe wis auto apa urung? Berarti iso salto ora? Berarti ngisih ono. Karek ngomongi nggih Bu nggih. Mit, iki engko lek arep dadi salto dhisik. Ngono ta? Ngono ki lah aku wis paham masine. Piye? Wik ini lho. Oke. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Ora lho. Kowe nyapo dadak nyepet. Kok dadak nyepet udeng lho. Kuwi jenenge ngono. Penampilan fashionable. Ngerti ora kowe? Kudu perlu ya nyepet properti ya kudu perlu. Yes. Improvisasi lah. Modelmu lah. Tenanan Omet. Iya ya tenanan. Iya. Oke. Serius. Mulai lho. Aku wis mikir lho. Waduh, kaya model. Demite kadung mencak. Aus. Yuk. Iya. Wah. Ngapunten Bu. Niki menungso setunggal niki matane rada pice. Aku wis minggir. Lah mok tepangi malah kaya resek. Ya ndak gitu, Met. Aku ya tak siap-siap dhisik. Dadi harus ada prepare. Ngono lho. Ya. Ya. Urung apa-apa wis ngene dhisik lho. Wis keak dhisik lah. Napa? Lah terus? Lah. Ya aja lho, Met. Ditabuh. Perangan iki urung wayahe dhewe ngentek-ngenteki wektu iki andang perangan das ngono lho. Selak keri aku. Tuh. Kan arep perang. Kan arep perang adewe. Kan aku prepare jurus. Jurus apa? Tapi
arep perang ki sing gagah. Lho. Lho. Lah kowe malah koyo pitik arep kawin ngene. Sing gagah. Koyo ketoprak. Prak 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 judes. Timbangannya aku resiko. Wes gerak lambat ae ben wong-wong ben roh. Oh, gelak nambah. Heeh. Anu, selamatan. Slow motion iki korek apa piye? Slow motion. Nah. Sik, tak waya babat timbang aku mau samplok neh. Dadi lek aku wis wayahe mukul, awakmu kudu ngindar. Heeh. Sebalike ya ngono, lek awakmu mukul, aku ya ngindar. Heeh. Wis paham ora? Ya. Semayanane piye? Lah, ya Ujung-ujunge perangan. piye? Sopo sing menang bakal ngolehne lho. Sopo? Doro Ayu Putri. Payah. Ya toh. Ayo, perangan yo. Perangan. Engko sing menang oleh Doro Ayu Putri. Oh iya, Pak. Heeh. Sik met. Saurunge kita apa olehne kae. Heeh. Aku pengen sik to, enek sing ganjel dari personil kita, Met. Apa? Sik. Mungkin dari penonton, kaya awakmu. Kan wis ngerti, iki sapa wis ngerti. Alah. Kan wis ngerti. Alah, bodo ngerti wong jabon kene iki Lah. aku sapa ki ngerti. Ngerti. Ngertos nggih? Lah, ngerti. Mergane nyapa? Nyapa? Wemean kene iki sing entekne aku kabeh. Alah.
Kowe iki Paling malah memean. ninggal lelek kowe iki. Maksud kula, Heeh. kaya awakmu aku kan wis ngerti personile jengki. Iki yo wis ngerti. Yo, nyun sewu. Gede iki. Iki sapa? Ha. Ah. Iki kan wis genah. Wis genah. Emon Solomon. Bah. Iya ta. Ngerti lelek iki. Salah satu personil jengki ya iki. Iki yo ngerti. Wah, iki barang ya wis genah Iki ngerti. wis genah ngerti. Iya. Aris tong bajul. Iki. Ah. Iki yo wis ngerti. Nah. Ya ta? Iki ngerti ora? Wis ngerti, aku yakin wong-wong wis paham. Arya Komar PG Mojo Panggung. Wah, Ngerti? Penggane karo gula. karo gula. Ora. Manis yo ora. Lah terus? Malah dirubung semut iki ben mulai. Ya ora. Lah, sing aku ganjel iki salah siji. Met, salah siji diantaranya adewe. Sik. Ini Mas. Dawam. Kowe nyapa? Iki sapa? Kowe nyapa pringas-pringis ngono kowe nyapa? Kaya Oh. ditukokne plembungane. Sapa iki kok ora tau roh iki? Lah yo aku dhewe iki ndak ngerti. Sanuke iki penyusup. Heh? Penyusup ae sanuke. Penyusup piye? Piye? Dawam. Iki. Wah. Gawan terop. Gawane terop, Pak. Apa to, Pak? Gawane genjot. Wah, lah layak. Cek, iki rambutnya nyon sewu Mas yo, disilak nih. Bahaya! Kowe kenal weh? Sopo iki? Alah. Tak kira lek ngerti. Iki ya mau aku mang soalnya neng mburi iki ditekoki wong kene. Heeh. Lah iki kok wong kene kok melu jengki to, Mas? Sampean ki wong kene. Lho iki akamsi lho, Mit. Akamsi. Heeh. Akamsi ki apa? Anak kampung sini. Wah, berarti ya padha kaya aku. Loh, kowe wong endi? Warmindo, Apa Warmindo? warung Indomie Indonesia. Ah. Kowe iki ya Akamsi wala iki wong kene. Iki wong kene. Lah, iki lho berarti membuktikan Ah. awake dhewe iki karo Renggo Budaya ki wis kaya dulur dhewe. Oh iya, gede Wis kaya keluarga dhewe. Dadi ki ibarate Renggo Budaya main, adewe yo nyengkuyung. Sebalike, iki paring asma Mas. Sinten, Bu? Arya. Oh niki KTP-ne. Tak kira KTP biru-biru. Wih, HP ngerekam lho. Mas Arya, nggih, leres. Sumerep to. Arda. Oh, nggih. Ngendi Arda? Arda. Arda iki lho. Wis Mas kenal Arda wong ki lek kene. adewe main nang ndi-ndi mesti ngetutne. Iya no. Ya ta Mas ya. Dadi ya sebalike. Jaranane Mas Arda, adewe ya kudu melu nyengkuyung. Iya, saling bantu dan saling melengkapi. Betul Gitu loh. sekali. Nabuh iki iso. Wah, domong. Joget iki meng tibake ya iso. Wah, niki lek ubo ngendang, Bu. Saestu Mas Arda niki pun semerep nggih. Mas Ah, Arda niki lek paham, ngendang, wah masalah. Bar didol kendange. Tak kira lek nunjuk nek Yo kualitas. apik, kualitasnya apik. Ngene Mas Yeto, Ya. bengi iki awake dhewe ora dhewe. Ora dhewe. Keluarga besar Renggo Budaya iki nekakne artis-artis sing luar biasa. Tenan nih. Lah. Apa sing ning mburi kuwi? Iya no, Bro. bahaya. Wah, lek mencorong kaya ngono mosok ora ketok. Wah. Jaluk kana. Jaluk anu Aminor, Mas. Mas Aminor. Wah, lah iki wis wayahe wonge, Mit. Gila. Wis wayahe wonge lek ngene iki. Diceluk sing apik. Joaris, kene Joaris. Kene. Joaris karo Joemon iki paket lengkap. Nek turangga jeki iki harus ada. Ndak oleh iki ndak ada, ndak boleh. Ya apa aku mau celuk barang. Baik. Situ demen iki, Met. Hadirin suale melorot. Saya MC. Yo di MC ini bener maju. Oh iya, iya. Kita tampilkan bersama-sama artisnya dari Jawa Timur Indonesia. Wes. Wes kayak MC tenan apa? MC ya, saya MC orkes iki. Oh, MC. Aku asli MC nyatuan. Nang omah ki MC aku. MC tenan. MCK. Apa kuwi? Ki ngene. Beda. Halo. Wah, siap. Ngelumpuk kabeh. Piye? Piye? Rodok ngendi? Enek Oke. ting rodok rono, kuwi membahayakan awakmu dhewe lho. Iya, siap, Pak. Sopo iki?
Loh, alah, yo terusno kuwi ben. Artis yang sudah tidak asing lagi di warga masyarakat Tulungagung. Ada siapakah dia? Mari kita sambut bersama-sama CEO yang menyamar Asli iki sih. sebagai siapakah dia? Inilah dia. Asik. Sik, Asik. asik muwi. Untuk iki Lah aku yo kepikiran masa iki. sing kae lho. Iki ki engko. Lah iki nyapa kok metu? Loh, lempo, sapa sing nyelok? Ora ro. Sampeyan nyuwun sewu, ngene iki. Nyuwun sewu. Sampeyan di sini dulu ya, nanti dipanggil. Oke, siap. Masalah. Rambutnya kayak arum manis. Iki kan kekinian iki. Disemir modern. Semir apa? Kok cedek kayak arum manis, basa aku rene kok adohan Apa? kayak sepet kelopo lho. Ya ora to. Yo, iki lho, sing iki lho. Lah iki to. Iki. Mana? Ya wis. Kono disepot ben gelem ngadeg CEO kayak emang. Wo, alah, lanjut kayak mau, Mas. Ayo, Mas. Inilah dia. Ho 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 ho. CEO yang menyamar menjadi presiden. Wah. Tak kira lek awal mau. Wah, iki lho wae. Oh. Jos. Ha. Jeru lho enek 2 meter lho. Ngawur iki. Ayu-ayu kok PC. Iki jeru lho, kok arep bablas iki lho. Bates Aku nginceng, Mas. Iya, aja inceng-inceng kene lho. Sampeyan ning kene, bates iki sampai sini saja. Sampai sini Jangan, ya. Sini ini. Iya. Jangan maju. Lah sing sini enggak boleh ya. Enggak boleh. Sini enggak boleh. Oh, Apalagi iya. sini. Hati-hati Mbak, iki 2 meter nanti kalau jetus. Ya, Paham ora? Lah wi. Loh. Kok lek moro ngetan ono piye ja? Sopo sing tanggung jawab? Ngetan ki nendi ngetan? Lho ngetan. Pasar Ngemplak. Loh. Sik ngetan meh. Perawatan rumah sakit lawas. Ngetan meh. Semuket. Kurang titik. Semak. Iki kok ndak paham Gawe to. nendi to iki jane? Sing tak omong iki rumah sakit Iska. Wah. Blok kene iki lho bahaya. Oh, lah yo iki lho tak omongi. Maksudku aja maju-maju. Lah ya sampean iki lho, Mas. Tak omong aja maju-maju rono kok. Lah yo. Sampeyan. Oh, aku to. Wah. Batasnya aku sampai wis ngerti. Aku ngerti batasnya sampai kene kok. Sama Lah ngerti iya. gak? Ngerti gak? Wes paham. Paham. Soalnya paham ya sampean dhewe to. Kok kabeh lo paham. Lah yo. Nyapa? Sapa? Bolomu sapa? Iki boloku. Oh. Rene. Iki boloku. Bocah kuwi Oh. rodok, Mbak. Piye ya modelnya kok ngono ya? Heeh. Lah ya kok ingah-ingi ngono ya? Wes tuwek elek. Lah ya. Tuwek ijenan. Elek ngentutan. Ye. Piye? Aku nyapa? Ngentutan. Tuwek. Heeh. Elek. Iya. Ngentutan. Wis lengkap pokok. Loh, atrah iya. Tak kira lek belani wong dhewe. Oke, kita di sini ya. Batasnya sampai sini ya. Oh, aja maju-maju. Ya. Ngono lho. Bahaya. Iki meng sampean iki kan Siap, gerak. kayak kok yo kereng bareng. Siap, Mas, siap. Iki lho, Pak. Aku siap, Pak. Mosok iki siap. Oke. Ngono, Pak. Kowe iki sine sandinge ya tulung ngomong ngono to. Anu guys, kalau siap kita harus tegas. Ah, Wajahnya tegas. Enggak boleh senyum.
Biasa ndak usah anu koyok parutan kambil. Dosa. Siap, gerak. Siap. Sing komando ben mbak iki adewe ben manut. Ya. Piye to jane iki sidane sapa komandane? Oh, Sapa? sampean. Lho jare cah-cah mengaku kok. Aku ya, tenan lho. Ben beda dhewe. Tenan lho, aja dipek lho. Ya. Siap, gerak. Lancang. Atas, gerak. Loh, iki anyar, orang ngerti toh? Makane toh Mas sekolah Mas. Sampeyan gak tahu sekolah toh? Lencang atas sih enek Mas. Bayang no, pesawat lek gak lurus iso ceblok. Iya. Makane lencang atas. Atas ya, atas. Oh. Ya toh, balik. Balik nih. Siap, gerak. Lancang. Bawah, gerak. Sik. Met. Iki nyampe toh iki kok ngene. Wo. Hei. Iki lek ku nyeluk penake piye? Mas apa? Bas. Bas. Lencang bawah. Bawah tau, Mbak? Iya. Baweten. Ora usah ngedet malah kayak pedet kowe. Gini, lencang bawah. Des. Nah, lencang bawah. Lah, engko barono enek lencang atas ya. Kedengeran ya? Ya. Balik. Ono. Dirungokkan ya. Dirungokkan. Oke. Siap, gerak. Siap, Mbak. Siap. Lancang. Kanan kiri, gerak. Sudah? Oke ibu-ibu. Oke, lencangkan tangan semuanya. Tangannya dua. Ya. Oke, yuk. Manam jupan, 2, 4. Manam jupan, 2, 4. Yuk, munyer. Stop. Ya Allah, ini apa ki? Stop. Anu Met. Sampean ki tuwek-tuwek lho, Mas. Aku Kaya ya lagi- manut karo cah cilik nyapa to jane. Aku ya lagi kroso. Kroso piye? Dihapusi kuwi lho. Aku sih piye? Hei parodi ketek ngono kuwi. Lah kowe yo manut tae wong ditabuhi kon menyerap ngene. Ini, komandan saya ambil alih. Ya ngono. Kembali ke tempat masing-masing. Wes koyo tenanan iki rek. Komandan ini. Ora krungu to kowe iki ra krungu dirungane. Wait. Dan sekali lagi ben jelas. Piye to? Piye to? Sumpah ndak krungu aku. Siap. Siap. Oh, siap. Siap ora? Siap. Ini siap. Siap. Ya. Siap lek lencang depan ning engko ae. Siap. Ki nyapo lencang depan. Siap. Aku malah riakku metu. Kowe lek arepe mutahi ning mburi ngono lho. Kowe iki tak abani. Apa Mas? Istirahat di tempat gerak. Sing genah artikulasine iki sing genah. Istirahat di tempat gerak. Gerak. Nah, gerak. Ayo. Ora genah. Wow. Piye? Sing genah. Sik piye? Napa? Koyok kenapot RE King. Sing genah. Istirahat di tempat gerak. Baik, malam hari ini kita akan membawakan sebuah lagu yang terbaru. Jadi kalian harus berjoget sesuai dengan irama lagu yang ada. Harus manut memperhatikan dari instruktur senam kita. Maju instruktur.
Nah, di sini. Hop. Nah, kalau tidak ada yang manut dengan ini jogetannya. Kek. Iki rambut apa kobot? Hei. Sepet. Ya, ini Mbak Rinvi sini nyanyi. Manut instruktur dari sini. Oh, ngono. Kebablasan. Met. Kono lho, Mbak. Lah ora di stop. Ini tak jogone, Sini kene tak ya, jogo. sini Nah, ya. di tengah. Ayo, kita Tengah ya. manut dengan instruktur kita hari ini. Oke. Ya, oke. Ayo, sarang-sarang renggo. Do, yo. Luwak meseram. Ayo, diikutin. Dari musik yang kita buat, semakin kuat
Alhamdulillah kripik gedang kripik telo. Seitik edang sing penting Roti. roto. Oh iya rata. Roti rene. Nah, alhamdulillah bengi iki awake dhewe diwehi kesempatan iso menghibur masyarakat Jabon. Nggih, alhamdulillah. Penonton ingkang rawuh ten mriki kula dongaken pinaringan sehat seger kewarasan. Amin. Diparingi rezeki lancar. Amin. Rezeki ingkang berkah. Amin. Amin. Ingkang gadah utang ndang lunas. Amin. Ingkang dereng rabi ndang oleh jodoh. Amin. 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 Weh. Amit iki Oh, sanding. nggih. Oh, wes alhamdulillah. Terima kasih kepada seluruh panitia dan juga pemuda Dusun Jabon Jatimulyo mriki Nggih. karena dalam rangka memeriahkan hak apa HUT kemerdekaan gebiakan Turangga Renggo Budaya. Oh, tahun baru. Tahun baru. Alhamdulillah. Alhamdulillah. 3 hari ini ternyata Mas Dres dalam rangka memperingati tahun baru, bulan baru. Bulan baru. besok juga peresmian 3 tiang wifi ini. Oh Masya Allah. UNM. Ora wis kuwi. Muga-muga kabeh pinaringan selamat donya akhirate. Amin. Amin. Kula sak kanca namung Gojek, bilih wonten klentak-klentuk anggen kula Gojek. Kula sak kanca kalian Mbak Rinvi nyuwun pangapunten sak kata-kata. Wabil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Renggo Budaya Jatimulyo.